Arjono. Arjono kelu. Arjono kelu. Nah. Jam piro ya, Mbak mau ya? Pak, apa belanjaan nek balik mau ya? Jam 09.00. Jam 09.00. Itu oh, itu awalnya gimana, awalnya Bu? Awalnya ki apa? Gue belanjaan kan dasari di situ. Terus lihat ning ngene apa selokan iki apa sampah kok duduk ngono, Mas. Bar kok duduk terus kok kayak ketok sikune tangan, Mas. Bar aku digeret rono. Mbak anjani ning ngarepanmu ana mayit. Bar kula terus langsung onten itu cah seberang cuci tak cuci motor. Salah-salahan terus mesti ketenan. Terus salah nyangana paling jobar terus telepon polisi ngono kan, Mas. Oh. Tapi jenengan ngertos korbane napa mboten, Bu? Tahu, wong sering kesini. Oh, sering kesini. Orangnya ki kayak kok pernah apa kumat di sini kejang-kejang ngono. Tapi pas jalan terus kejang apa kesandung terus jatuh. Kene mau yo apa luka ngono, Mas. Di ini ya, Bu. Hmm. Oh, biasanya yo rene minta air putih, minta kuringan. Apa awan iki sehono, Mas? Awan iki sehono sih. Kemarin berarti. Awan-awan sorene yo sih ning warung kono, ning kampung kono iki kampung iki. Bar kuwi mbok bengine ora pulang, ibune mbok mulai mbok ora ngono, Mas. Bar ngerti-ngerti iki mau. Kan. Oh, berarti diperkirakan itu jatuhnya malam ya, Bu? Heeh. Mm-hmm. Oh, gitu. Sak durunge dan ini kan tadi ada MMT Pak Wali Kota toh. Iki menawa sak durunge dipasang MMT apa ya? Nek wis dipasang berarti ya kudune ngerti MMT. MMT nek kudune rusak. Menawa ngono lho, Mas, sesuk. Oh, iya. Biasane wong mlaku ngono kok numpak kendaraan, Bu? Nek numpak kendaraan ndak pernah, nek numpak sepeda sama mlaku. Berarti pas posisi niku nganune diperkirakan jalan kaki ya, Bu? Jalan. Oh, iya. Apa kesandung apa pas kumat ya, Mas, ya kurang. Bu, namane niku korbane sinten, Bu? Danu sinten? Danu sinten kira? Oh, dene. Yang kampung belakang sini ya? Kampung Dalu nih. Kledung. Enggak, Kledung. Iya, Mas. Nggih. Arjono. Arjono. Arjono kelu. Nggih. Ikuti terus update terbaru dari sosial media Tribun Jateng.